Salaman mas. Nggih mas. Buri sampo jemburi. Ayo leku raksoe mas. Oh iya. Ayo. Kajoran kali anggrek. Cilok mas. Joran. Mas. Matur mas. Kajurang mas. Kajurang. Makasih ya mas. Jane nang wegah sang mangkat kerja ke. Nah, kepiyene ya ora duwe apa-apa, ijazah ora duwe ya pancen koyo ngene iki kahanane. Kalau menteri ya mas, tujuh Desember kasih di orang tau juga itu gue kerja ya orang tetap. Cepat ayo lah, malah pacaran gua iki. Wes sik lah, sik dilit. Kira buru restoran barang iki. Yo sik mas. Yo. Hati-hati yo. Ayo. Sesek anu, mepet. Ke supire ke. Ora ugal-ugalan ana bejone nyong. Bayar piro ki? Sosok Wis kabeh 1000. rasa bareng. Matur suwun Mas. Matur suwun. Wes ah. Wes yo. Kajoran kali anggrek. Kajoran kali anggrek. Mas. Kajoran. Aku suruh. Salaman. Wis dibayar ayo. 20.000. Duit 10.000 nih mas. Piye 20.000 ah? Utang. Besok kan ketemu meneh, senang meneh. Beli utang lek ngene kono. Sing utang ngene urung bayar. Ban 10.000 ya nang ngene iki. Kurang 10.000. Terus satu tangi. Nggih. Mbak e. Ndak pundi, Mbak. Kompon. Suki. Pun mas. Pun bayar. Oh nggih. Suki Mas. Ndak pundi to, Mbak. Terik mas. Kali anggrek. TKW mas. Kerja mana kali anggrek? Kerja apa enggak? Kurang wae mas. Guru apa? Nang pasar. Sae sing penting Dodol. iki. Sing penting iki golek rezeki halal. Amin. Enggak. Kerja iki gawane iki nyolong ndok, nyolong beras. Susah golek rezeki angel. Iya mas. Sangat deh. Kamu bojone apa, Mbak? Iya mas. Kok belum. Belum deh kalau kae. Labian lah mas. Yakin. Sudah pergi ya. Wis oleh piro? Oleh tak pucat padane makan siji wae urung lah. Kok iso? Sing loro ning utang. Padha itu. Mendhe ora saksisan yo. Aja tapi. Kuning ngene kok anu Peter Pan. Enggak mau nih. Enggak kayak entah apa yang terjadi. Umat yo cek weh. Oh cek kok priya Bete nang karo Ojek, Mas. Ojek Cong Roto, Mas. Piro? 20.000. 3.000 ya. Ah, sekarang 20.000 ada yang 3.000. 5.000, Mas. mewah piro? Loro. Terus apa? Kayu jati iki?
Ya ora apa. Iki kaya mangkati. Kowe ora aku cilik. Ayo ganti. Ya, ya. Yang ngarep sama Mas. Asing kae. Mangkati dhewe wis olah terus lho mau. Mangkati aku ora. Yo, kerenyong. Bani Mas. Macet kelak ora dinyone bareng. Yo. Kalang iki. Oh, ayo masuk mang ya. Kok enggak jalan setengah. Kamu kerenyong. Numpak Mas. Ini yang karo iki. Kalau jati ra sawur wae. Ya. Sek, nang sek. Go. Dolan. Ora banter-banter. Kok mabuknya. Dolan Mas. Jam-jam do nanti to. Gak narik. Bro wong daloro ra jelas ke mau. Oleh po? Oleh ning Sumroto. 5.000 ning gurang. Nyong malah nyong mangkat kerja lah. Kerja ning kali. Bro. Ya ora Jagong. pamit ra ora ngerti nyong lah. Jagong. Sake aku mojang apa ta ke? Nanti lah. Kata bojone nyong lah. Pol kangene. Lah yang bulan lah. Saking pol kangene. Nang anyar kok tinggal ki siji wae lah. Kontur karso gacuke nyong kuwe sing mesti. Lah cuek ngono kuwe. Nyong piye? Kasih tanggal ya. Tanggep sedina ya. Bojone yang WA yang ke Bali. Sing tak ngalorono wis ya. Yo. Oke, oke.
balik nyong kangen pol pirang-pirang sasi ora ketemu Samang. Biar Antartika aja yang jauh kita jangan. Mas, aku ya kangen banget kok. Lagi belum balik. Ya ora pancen kaya ngene iki sing tak rasake. Wis kaya gandul kepan codot masek-masek atine lah. Apa sih, Mas? Ya iki nang dodoke sesek ora ketemu Samang wis. Separuh nafasku hilang. Ah, saiki romantis tadi pengen nangkring kaya jarak kompore. Joge pungurano kok. 何お前はもう死んでいる。 Gusti! Kangen bojo!